Alhamdulillah, Mbak. Nggih. Nggih. Asmane nten, Pak. Saudara. Si Mbak semalam Mbak Sinten sih. Dalamnya sebelah pun sih. Tuh katen. Sebelah pun di. Ini. Yugo. Oh. Geng. Niki setoran apa kulaan? Kulaan. Saking budi sih. Saking mana sopo? Aing lihat sorangan. Simon, Mas Jali.
Bu Wida. Monggo. Monggo. Ringe piye Mbak? Mundut. Mundut. Mantep turun iki. Sajimu Mbak bentar lanen apa niki? Oke. Mas Gus. Mbak.